umat katuran jumeneng. Ora sawetara lawas ing Yerusalem pinuju riyaya pembangunane padamelan suci. Nalika semono meneri mangsa medhidhing, Gusti Yesus tindak-tindak ana ing padaleman suci ing bangsal Sulaiman. Ing kono wong-wong Yahudi banjur padha ngrubung panjenengane lan padha munjuk. Ngantos pinten dangunipun anggen panjenengan damel mangu-mangunipun manah kula. Menawi panjenengan menika Sang Kristus, panjenengan blokoaken dhateng kula sedaya. Paring wangsulane Gusti Yesus. Kowe wis padha tak tuturi, nanging padha ora percaya. Panggawe kang tak lakoni atas asmane Ramaku iku kang padha nekseni munggu ing aku. Nanging kowe padha ora percaya. Amarga kowe tutuk panunggalane wedhus-wedhusku. Wedhus-wedhusku padha nilingake swaraku, sarta aku wanuh marang wedhus-wedhusku. Lan wedhus-wedhusku padha tut mburi aku. Apa dene padha tak wenehi urip langgeng, lan dheweke mesti ora bakal padha nemu karusakan sak lawas-lawase. Lan ora bakal ana wong kang ngrebut wedhus-wedhusku iku saka ing tanganku. Ramaku kang maringake wedhus-wedhus iki marang tanganku iku kaluhurane ngungkuli samubarang kabeh lan ora ana kang bisa ngrebut wedhus-wedhus mau saka ing astane Ramaku. Aku lan Sang Rama iku siji. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, rahayu tumrap kita para umat kagunganipun Gusti ingkang kanthi teman-teman mindhakenaken dawuh pangandikanipun Gusti menapa malih menawi dipun lampahi ing gesang saben dinten. Amin. Bapak Ibu, para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, irah-irahan khotbah kula ing dinten menika mirengaken dawuhipun Gusti nuwuhaken pengajeng-ajeng. Nah, Bapak Ibu, para sedherek, wonten criyos ing awal abad 20, sekitar tahun 90-an menika wonten perusahaan sepatu ingkang ngirim tenaga pemasaran utawi sales ngoten nggih, sales marketing ngoten niku dhateng benua Afrika. Nggih, supados pemasaran sepatu menika langkung wiyar, langkung jembar. Sak sampunipun sawetawis pinten dinten ngoten niku wonten ing negara Afrika, sales nika kala wau lajeng ngirim pesen dhateng perusahaanipun. Gawat, ciloko, harap produksi sepatu yang akan ditujukan ke Afrika segera dibatalkan. Awit ten Afrika niki boten wonten tiang ngangge sepatu, kabeh isine nyeker. Dados dibatalkan, produksi dihentikan untuk yang di Afrika. Wah, ngoten. Mergo mboten enten sing ndamel sepatu. Lajeng enten sawetawis wedal malih ugi wonten perusahaan sepatu ingkang ngutus salese dhateng Afrika. Niki perusahaan sanes. Ugi tiyang ingkang benten. Nah, nalika wonten ing Afrika sawetawis dinten langsung ngirim pesen ten perusahaan sepatu ingkang ngutus. Harap produksi sepatu yang akan dikirim ke Afrika segera dinaikkan 3 kali lipat. Karena di Afrika banyak orang yang tidak pakai sepatu. Ini peluang, ini peluang. Wah, ngoten. Nah, Bapak Ibu, para sedherek,
Kula badhe paring gambaran niki. Keadaan yang sama, nggih, kawontenan ingkang sami ning cara pandang ngadepine benten. Sing setunggal menika ningali, wah, cilaka iki. Ora ana sing gawe sepatu kok. Lha napa ate dodolan sepatu? Sing setunggale malah justru niki peluang. Mergo gak ana sing gawe sepatu. Nah niki kesempatan. Ben wong kabeh padha gawe sepatu. Wah. Terus situasi yang sama ning cara pandangnya pun benten. Sing siji pesimis, sing setunggal optimis. Sing setunggal mboten kagungan pengajeng-ajeng, sing setunggal kagungan pengajeng-ajeng. Nah, Bapak Ibu, para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, mekaten ugi wonten ing waosan kita. Wonten ing waosan Injil nalika Gusti Yesus menika mlampah-mlampah dhateng padaleman suci. Menika dikrubung tiyang kathah. Dikrubung tiyang kathah lajeng kenging napa kok tiyang kathah menika ngrubung ngoten. Awit tiyang kathah menika pun kepingin semerap sejatosipun sinten toh Yesus menika. Mila kan akhirnya langsung radin desek ngoten nggih. Jenengan lek panjenengan menika saestu Sang Almasih, Sang Kristus ingkang sampun dipun antu-antu niku, nggih monggo to enggal jenengan matur. Ben kula niki sak rencang niki mboten mangu-mangu anggen pitados dhateng panjenengan. Lek ancene Mesias ya ngomong Mesias ngono, lek duduk ya duduk ngoten lho. Jelas ngoten. Nah, Bapak Ibu sejatosipun pitaken menika nggih pitaken radin jebak niki. Radin jebak Gusti Yesus. Awit menapa Bapak Ibu? Awit kangge tiyang ingkang boten remen kalian Gusti Yesus. Menika dados kesempatan lek Gusti Yesus sampai matur, "Yo, aku Mesias." Nah, niku saged kangge alat kangge nyepeng Gusti Yesus awit Gusti Yesus kaanggep mendustakan Tuhan. Karena menghujat Tuhan. Nanging kangge tiyang ingkang saestu ngrantos Sang Almasih, Sang Kristus ingkang badhe rawuh mimpin bangsa Israel, beto katentreman karaharjan, mimpin perang lawan Romawi. Lajeng menang. Lah menika ingkang dipun ajeng-ajeng. Dados sami rawuhipun Gusti Yesus wonten ing satengah-tengah bangsa Israel niku enten sing gadah pamanggih, oh ancaman iki. Gara-gara Yesus iki popularitasku malih turun. Ngoten. Para imam-imam, para tiyang Farisi, ahli-ahli Taurat ancaman Gusti Yesus. Karena dengan keberadaan Gusti Yesus pamore jadi turun. Nah, ancaman, mikire elek niki. Ning kangge tiang-tiang sing saestu gadah pengajeng-ajeng. Wah, kesempatan niki. Gusti Yesus sak mangke sampun wonten ing satengah-tengahing bangsa Israel, menika Sang Mesias saged mimpin. Nah, dados enten cara pandang yang berbeda dengan keberadaan Tuhan Yesus di tengah-tengah bangsa Israel. Sing setunggal ancaman, sing setunggal peluang. Nah, Bapak Ibu, para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, nanging Gusti Yesus justru paring wangsulan menika nggih sejatosipun sama-sama tidak memuaskan baik bagi yang merasa ancaman maupun bagi yang menganggap ini peluang.
Awit menapa? Gusti Yesus matur, kowe kan padha ora percaya. Amarga kowe dudu panunggalane wedhusku. Wedhus-wedhusku padha nilingake swaraku. Sarta aku wanuh marang wedhus-wedhusku lan wedhus-wedhusku padha ngetut mburi aku. Bagi yang merasa Yesus adalah ancaman, jelas mboten pitados bilih Yesus menika Sang Kristus. Bahkan sak mangke sederek-sederek kita Yahudi ngantos sak mangke tasik ngantu-ngantu rawuhipun Sang Mesias. Ngantos sak mangke tasik ngantu-ngantu rawuhipun Sang Mesias. Neng kangge tiyang sing pitados dateng Gusti Yesus bilih Yesus menika Sang Mesias. Nanging tiang-tiang menika ugi mboten mirengaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti. Awit pikajengipun tiang-tiang ingkang pitados menika mikire Gusti Yesus kedah mimpin perang. Nah, Gusti Yesus sampun matur bilih Gusti Yesus menika kedah sangsara, kedah seda sinalip. Dados mboten jumbo akhire, mboten sami kalih pikajengipun. Awit mboten sami kalih pikajengipun karana napa? Nggih karana mboten mireng. Mboten wanuh. Mboten nilingake suwanten saking pangon menika gembala. Mila di antara mereka semua kowe iki duduk wedhus-wedhusku. Soale padha gak ngrungokno apa sing tak dawuhne. Nah, Bapak Ibu, para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus ingkang sampun wonten ing satengah-tengah umat, satengah-tengah para sakabat. Menika Gusti Yesus ingkang saestu dados juru wilujeng. Gusti Yesus ingkang tansah mbeta katentreman lan karaharjan kangge para umat kagunganipun. Ning carane iku duduk carane karepe menungso. Nanging carane niku manut karsanipun Gusti. Nah niki ingkang ewet nggih, ingkang ewet. Kita niki pengin dados umat kagunganipun Gusti, ning lek saged Gusti Yesus niku manut awake dhewe, duduk awake dhewe manut Gusti Yesus. Lak nggih ngoten to. Bisa jadi mboten dipun sadari doa-doa kita itu kadang rodok meksa nang Gusti Allah. Bukan kita ini manut menapa ingkang dados karsanipun Gusti. Bapak Ibu para sederek, kita kedah pitados bilih Gusti menika tansah makarya wonten ing gesang kita. Gusti ingkang tansah makarya menika nggih ugi makarya dhateng para sakabat, para umat kagunganipun. Gusti ngetingalaken pakaryanipun nalika wonten ing satengah-tengah para umat, satengah-tengah para sakabat. Lan sinaosa Gusti sampun boten malih wonten ing satengah-tengah para sakabat secara fisik. Gusti nggih tasik makarya. Wonten ing waosan kita ingkang kaping kalih wonten Tabita utawi Dorkas nggih. Tabita menika basa Aram, basa Ibrani. Lek Dorkas menika basa Yunani, ning niki tiyange nggih sami, Bapak Ibu. Dorkas menika tiyang ingkang sampun ngetingalaken kabecikan, asring paring paweweh mliginipun kangge para randha. Mila ing waosan kita nalika Dorkas seda ndadosaken kaprihatosan kangge para randha ngoten. Lajeng Gusti ngagem Petrus. Petrus ndedonga lan kuasipun Gusti ndadosaken Tabita menika lajeng wungu malih. Nggih menika wujud katresnanipun Gusti kangge para umat kagunganipun. Bilih Gusti boten badhe negakaken kaprihatosan kawontenan gesang
umatipun. Mekaten ugi Gusti nggih mboten negakaken pasamuan wonten ing wiwitan. Yohanan anggenipun ngapa nggih kasingkiraken dhateng Pulo Patmos menika nggih nampi wangsit. Lan wangsitipun menika dipun serat nggih menika kitab Wahyu menika. Kitab Wahyu menika badhe paring panglipur lan kekiatan kangge pasamuan wonten ing wiwitan. Pasamuan wonten ing Asia Kecil, 7 jemaat. Nggih. Smyrna sanes-sanesipun menika sak mangke lek wonten ing modern sak mangke menika wilayah Turki Bapak Ibu. 7 jemaat Asia Kecil sak mangke Turki nika. Lah pasamuan ing wiwitan menika pasamuan ingkang saestu mriki adosaken kawontenanipun awit dipun jajah kalian Romawi ngoten nggih. Nanging wonten ing kawontenan kaprihatosan Gusti Allah lumantar Yohanan badhe paring kegiatan lan panglipur. Pilih wonten Gusti Yesus Kristus sang cempe menika. Ingkang badhe paring pangluaran dhateng para umat kagunganipun, paring kegiatan, paring kawilujengan. Nah, Bapak Ibu, para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita pitados bilih kula lan panjenengan sedaya menika nggih mendonipun Gusti Yesus. Kita semua domba-dombanya Bapak Ibu. Kita sedaya kaajak wanuh lan mirengaken sedaya dawuhipun Gusti Yesus. Dawuhipun Gusti Yesus menika napa? Dawuhipun Gusti Yesus menika dawuh bab katresnan. Tiyang menika lek ngetingalaken katresnan dhateng kita menika macem-macem caranipun Bapak Ibu. Nggih. Baik itu yang kita menganggap bahwa itu sesuatu yang baik, ngoten nggih. Misal nulung, peparing. Nggih. Kata ugi cara kangge tiyang ngetingalaken katresnan dhateng kita. Ngelingne niku sejatosipun nggih. Tiyang menika tresna lho dhateng kita Bapak Ibu. Wong lek wis gak tresna, ora bakal dielingne. Paling nggih dinapakne. Jarne buh karep-karepmu ngoten. Wis luweh. Karep-karepmu. Tapi lek tiyang tasik ngelingne pundi ingkang leres, pundi ingkang boten. Niku tandane tiyang tasik tresna. Ngoten nggih. Tiyang tasik tresna. Katresnan niku ugi bab peladosan Bapak Ibu. Dawuhipun Gusti menika ugi bab timbalan peladosan. Niku ingkang kedah pirengaken. Kula lan panjenengan sedaya nampi timbalan ingkang sami. Dados rencang damelipun Gusti mbabaraken katentreman lan karaharjan. Nindakaken peladosan tumindak sae. Gitu. Niku kita kaajak wanuh kalian pangon. Mila Bapak Ibu, kula ngajak panjenengan sedaya untuk tetap berbuat baik. Awit menapa? Awit nggih kadang tumindak sae, niat sae niku kadang nggih respone macem nggih. Ana sing seneng, ana sing gak seneng. Nah, macem-macem. Nanging kula badhe ngajak dhateng panjenengan sedaya, apapun respon orang, nggih. Napa niku sing malih napa niku sing mboten remen, napa malih sing nyelekit ndek ati dan macem-macem, nggih. Panjenengan niku badhe menyenangkan Tuhan atau menyenangkan orang. Nek kita menika wanuh dhateng dawuhipun Gusti, fokus kita adalah menyenangkan Tuhan. Lek kangge nyenengne wong,
Angel Bapak Ibu, pomane nyenengne wong akeh, angel, mboten saged nyenengan. Winates kita niki. Tapi apapun yang terjadi, ya wong ini perbuatanku, kebaikanku niki kangge ngluhuraken asmanipun Gusti kok. Sanes kangge kamulyaning piyambak. Macam-macam. Napa malih? Mirengaken dawuhipun Gusti menika kita ugi kaajak tresna tinresnan. Tresna tinresnan niku kan berarti dua arah. Bukan satu arah. Dados mirengaken dawuhipun Gusti menika sanes perkawis aku. Nanging mirengaken dawuhipun Gusti menika ugi perkawis kula, panjenengan lan kita sedaya. Nggih. Sing diudi menika mboten namung senenge dhewe. Sing diudi, sing digayuh menika kados pundi sedaya saged ngraosaken kebak kabingahan, katentreman, karaharjan. Sae wonten ing gesang bebrayatan, sae wonten ing gesang pasamuan, sae wonten ing gesang masyarakat pendamelan. Bapak Ibu para sederek ugi ingkang paling rati ewet sanget menika nalika kita saestu mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti, dawuhipun Gusti, nanging kasunyatan menika mboten cocok kalian pengajeng-ajeng kita. Menika ewet sanget. Karepku gak kaya ngene Gusti. Karepku uripku ra kaya ngene. Ekonomiku karepku gak kaya ngene Gusti. Keluargaku gak kaya ngene. Sekolahku, kuliahku ra kaya ngene. Nanging Bapak Ibu, ketika menghadapi situasi yang tidak sesuai dengan harapan, niku kantun cara pandang kita. Kita lajeng kecalan doyo, kecalan semangat, nglukru. Iki musibah, iki bencana. Nopo anggen kita saestu wanuh kalian karsanipun Gusti, lajeng kita saestu madosi napa to janjane karsanipun Gusti. Kita pitados bilih karsanipun Gusti menika pakaryanipun Gusti, rancanganipun Gusti menika rancangan ingkang kebak katentreman lan karaharjan. Iki karepe tentrem raharja sing endi iki? Aku kudu piye? Menika saged panjenengan tingali sebagai peluang atau sebagai ancaman. Lek sebagai ancaman nggih berarti panjenengan lajeng nglukru, kecalan doyo, kecalan semangat. Nggih. Nek panjenengan lajeng, ya wis, ini jadi pelajaran, ini jadi batu loncatan, ini jadi pintu gerbang untuk menuju kepada keadaan yang jauh lebih baik. Oh ya wis, aku iso sinau dadi wong sing luwih apik maneh. Niki peluang. Kangge kita dados tiyang ingkang langkung sae. Bapak Ibu para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sejatosipun pungkasan niki. Bentenaken niki saestu suwantene Gusti Allah napa mboten? Niku gampang. Lek niki saestu suwantene Gusti Allah. Menika ingkang badhe mbeta kita dhateng kawontenan ingkang kebak katentreman, ayem. Menika ingkang badhe mbeta kita tansah langkung celak dhateng Gusti lan ugi sesami. Nanging lek menika lajeng ndadosaken kita sumelang, ndadosaken kita ajrih, ndadosaken kita tebih saking Gusti Allah lan ndadosaken wonten singgetan kangge sesami, tebih kalian sesami.
Lah, pun jenengan saged mastani niku swara saking sinten? Mila Bapak Ibu para sederek, monggo saestu kita nuwuhaken mirengaken dawuhipun Gusti. Awit menika ingkang nuwuhaken pengajeng-ajeng kangge kita langkung semangat malih, kiat malih nglampahi gesang sesarengan kalian Gusti Yesus. Gusti berkahi kita. Amin. Sidhem sawetawis kangge kita.